Saking yang telah sisi-sisi joyo-boyo ke diri gih, Pak Ngapunten mereka lebih sepuh saking kulon nanging Ngapunten ini panggih nang kulon gih jenengan sing tasih urip sing ngetah suposito taduk ngetah ngomong jenengan eneng sing ireng wujute eneng sing singo barung wujute neng gak bakal pulau kondol kita dalam kiamat-kiamat dukoh ngantos bejang menopo ya Pak Ngapunten yang ada pulau lebet benceng-benceng malih mboten enten pentas mriki utahipun namung sedhi tenihi kula mboten pun panjenengan siasati kula apa kula nggih nate urip teng alam padang kula mun muksa kula nyuwun mantuk ing kasorgan jati niku namung napa urip ning alam donya niku wong isane mung semoyo sakarepe kiyambak-kiyambak isane mung kula dosa aku randu agama ning aku iso ngajeni agama mu kabeh aku iso ndampingan karo sedaya panjenengan nanging nggih ngapunten tiyang sak niki mboten kinah tata krama jenengan ngerti Jawa mboten Jawa niku napa Jawa niku napa pun mendel mawon panjenengan nggih ngapunten kula radi dukani panjenengan kok anak-anak panjenengan sing tuku kok lho kau entuh panjenengan den Jawa niku ngerti yen kowe dadi wong Jawa kowe kudu ngerti bocah kelo kok Jawa wesan ya berarti Jawa kowe ngerti yen jenengan kowe wong Jawa jenengan kudu nek ngerti unggah unggo nggih pangapunten kula mengendikan ngeten jane kangge pas kula boten kukon kula jane madhep ngeten nggih ning kula tingali rogone namung tiyang niki sing saged tiyang niki mbetot tiyang tiga teng mriki niku men saking sesepuh kula kaya sehat ijo ya boyo ning ngapunten iki kepaksa kula tak kula ampil niki sepang ngapunten ingkang kathah niki niku mboten enten kula mboten kondhoke sepindah malih kula nyuwun ngapunten Thank you.
Sampuci mereka. Anakku ning orang ngelalek kau. Jangkel tadi. Gak bakal males. Ambil anak bra. Ambil jar anak pisan. Aku terima. Nek ora ngecepaki telo nek kene ora anak cepakan piye. Wis go nanune ora dipamiti gak kaya coba. Perlu kowe bengok-bengok gak perlu kowe bengok-bengok. Kowe ning opo omahmu ngendi? Gak ngene. Omahmu ngendi le? Kowe aja bengok. Iki lek lanten ngaten-ngatene. Omahmu ngendi? Omahmu ngendi? Heh. Aku mau celok kowe mana to ora? Heh.
Yang pengen bodan mulai ke manut to. Wek elingo. Omamu ngendi? Yes, bentene. Kodhomu ngendi? Di. Kediri apa maksudnya? Balekno ning awakmu dhewe. Kowe nyeneni wong akeh, kowe diseneni genten gelo apa ratimu? Nggih. Dadi wong ki sing lenggono. Candreke jenenge Cengkir Gading. Wis raine iki budhek, untune semaya aduh duh nyawang. Gila rek kan iki namine Cengkir Gading. Kowe candreke kene kabeh gak oleh mlebu. Kabeh gak oleh mlebu. Tenaga tenan aku ya Allah. Ora tak bakal wales boleh Cengkir Gading. Tak terima kelakon sing koyo ngene. Ya apa kuwi? Itu apa? Tak wong kok sopan. Niki klopo pripun to? Menawa sajang perungui saisengku. Kowe genah kloset ora basa saiki ku lho. Genah kloset ora. Jamban ra genah. Ya kula. Aduh, mata nih cekil. Iya bundan gilek mulai gilek batuk iki anak kula ayo malah lele. Cukup nganggon dasmu jari debus. Jari paranormal. Kepul nganggon das ngoben kondang kowe. Ila dalah. Iku lah ngasih kentean tak matane iki lho. Irung cuk. Kon iku tak jak ngomong basa Surabaya ana. Matane arek bar. Ta. Siro yang kaget jadi koyo koyo yang kamu akhir beberapa pamudanya aja jadi anakku meng sing ngomanggon omaku mbiyen meng namung dole gondang gondang nyapu bunda sapa jenenge Pahis Jeriko. Tuwek. Yo, rupa aku koyo ngono sih. Yo, saiki mbok kon ngopeni. Yo, pirang tahun aku ramo jadulan. Yen urusane bundan kuwi apa? Dikawali bundan. Yo, Jembut brodol kabeh. Nah, tau nyawang omahku dhewe biyo. Ah, wi kena dalan wi wong metang. Ah, kono dhewe apa, Cak? Iki acara opo iki? Ngopi. Ah. Mau kate mau kek gula iki. Ah, siange. Siang. Nom-noman ngopi no lele. Ah, tuwek-tuwek ngondol apa yuk? Aku ingin jalan ngondol nih, Cak. Oh, seluk. Wala, kodok. Udute. Yora tebak, Lel. Udah lele, udah turane. Lele.
Samsu. Ojo, hitung-hitung terus loro telu papat. Kapan songone? Warung kopi. Lah, warung barokok. Oke. Asisten. Saya. Oh, tok. Pikir no. Kate mole gana dia dol PT, Cak. Karo PT yo mentok gak apa-apa. Nyoson dasmu iku. Kapan tiban to, ketiban ngedang dung. Iki kingin nangkap lah. Lah. Aku bilang tahun ramu celur. Suami gak jagungan ini ya. Iya. Ojo nyalane aku salah lo. Ojo ngesak nih, deh keren keluar nih kalau saya itu saya siapa sih gawe? Tujuh enam. Kakak goblok. Bener memang lo telu papat. Samsu. Ah, nyomot gak sumpah. Samsu enak. Terus papat songo. Enak gondas untuk colong. Tujuh enam itu niku. Niku pekok ya kan. Aduh paran saya enak lele. Saya kena aja ya, robot, beh, cah, agak mendoi. Nah, kita cuma hanya robot. Wes rasa nyalah nih, wow. Enggak nyalah. Opa enggak. Iya, udah sabar deh. Udah. Coba apa tau ya gitu hera ini bundan pecang pecing nih hahaha dia ini jomblo sih hahaha jangan lupa sopo yang kira kan dia menyanyi gak bobe gue apa aja jali rupamu kaya ganteng weh ganteng kita tolongi berapa ya? Tarik enggak. Wer ini jagongan nih kono wer. Ya ampun. Wow, apa bedoan mari wer? Bedoan itu gurih. Orang ngecol nih caleng gurih. Kasih jemur caleng gurih ya sopo. Cindy. Wih, caleng gurih. Jatuh aku nyapa mau kok ini? Lu bisa nih bundan kiri, masih kalau bundan. Tiki siapa lagi? Tiki siapa sih jale? Siapa? Set Niko. Siapa nih kiri? Lu anak itu bundan. Ya kau nggak tahu dijak kiri? Siapa nih kiri? Iki. Jembatan siapa? Kursan jembatan. Dia kopi nanti mau kono kok. Poyo penak rene gaduhe dak. Ya, awil pinter. Iki sing goblok. Gadung, gandane Kang Sekar gadung lho. Kantil iki ren. Lagi teko kono wong. Ndak diapusi, emang dipe teko mule. Dan aku bucah kondang Bali ya gak boleh misangkas dulu ya
yen bocahku kuwi teko anakku digawe aku sak celuken to walah kowe gak kangen karo aku. Saiki lah aku terus nyeluk lek sembarange ora apa-apa. Ya jali tuku pirang taun ade ra jagongan. Aku mau pegang nyeluk yo ora aku terus gua kuwi mang aku ora wani. Ya ana. Ngene-ngene minyak e kene-kene. Sesing wis tak rokokan dhewe kena ngomong rene kopi niku kok. Cepet lebet. Apa kuwi? Minyak. Bah, murah. Yo. Bambu. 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 Gini mau mati. Waduh, gak payu nuh bah. Serimpi. Iki bocah-bocah kuwi mesti nggowo. Ron, golek bon bocah kuwi mesti nggowo. Mbok nang ndi dono iki? Mesti nggowo bocah. Aku eling. Nah, cepet celak. Wis tak lene kono. Cacili turu coba ya. Bondan dijaluk ya. Kamu ketel lagi. Upaya apa kok iki? Jalane wis kok omah. Iki engko yen bali untangno ya. Kabeh. Aduh, ya Allah, pokoknya. Mending gue aja.